Bismillahirrahmanirrahim. Para sedulur, para kadang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga sedulur kabeh pinaringan slamet, rahmat lan barokah saking Allah, urip ayem tentrem ana ing panggonan ngendi wae. Sedulur, ing wektu iki aku arep bahas masalah salat, bab kang penting kanggo kita kabeh. Wis padha diparingi ngerti marang kita kabeh menawa salat iku cagake agama. Sapa sing jejegake salate mula dheweke jejegake agamane. Lan sapa sing nglirwakake utawa ora nggatekake anggone disiplin nglakoni ibadah salat, mula wong iku wis ngruntuhake agamane. Kanjeng Nabi Musa didhawuhi salat dening Allah kaya kanyata ing surat Toha ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innani anallahu la illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Satemene ingsun iki Allah, ora ana sembahan kajaba ingsun, mulane padha sira sembah marang ingsun lan sira padha salat kanggo eling marang ingsun. Kita nglakoni salat iku duwe tujuan kanggo terus eling marang Allah kang maringi urip kita kabeh, lan nyadarake kita menawa awake dhewe duwe tugas saka piyambake. Salat iku eling mring Allah, isine donga-donga memuji lan ngagungake Allah, kaya dene tahlil, tahmid, takbir, uga maca ayat-ayat Al-Qur'an kanggo nyadarake ati, lan uga donga nyuwun pangapura lan kawelasan dumateng Allah, sarta sholawat mring Kanjeng Nabi Ibrahim lan Kanjeng Nabi Muhammad kekasih Allah. Eling mring Allah menawa Allah sing paring panguripan lahir batin kita, urip ing donya lan urip kang bakal yaiku besok ana ing akhirat. Allah wis paring langit lan bumi kang nyukupi kanggo kebutuhan kita, lan Allah ngersakake supaya kita dadi wong kang iman lan amal soleh. Allah ngersakake kita dadi wong kang becik supaya urip ing bumi padha aman, damai, tentrem, makmur, adoh saka congkrah lan padudon. Uga ora ngrusak panggonan urip kita ing bumi iki. Kanthi salat kang bener, mula manungsa bakal duweni sifat kang arif wicaksana, urip njaga ati kang tetep khusyuk lan takwa dumateng Allah, lan uga seneng menehi kabecikan marang sapadha-padha, uga marang makhluk saliyane manungsa kaya dene kewan, wit-witan, langit, bumi saisine. Mula uripe becik gawe becik marang samubarang. Allah ngendika ana surat Ar-Ra'd ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Yaiku wong-wong kang padha iman lan atine dadi tentrem marga eling marang Allah. Mangertiya mung kanthi eling mring Allah ati dadi tentrem. Mula salat kang bener bakal ndadekake atine menungso tentrem, ora gelisah, ora susah, ora rupek, ora grusak-grusu, ora dikuasani karo nafsu-nafsu kang rusak. Tentrem merga atine sumeleh menembah tawakal maring Gusti Allah, nglakoni urip sesuai karo pituduhe Gusti Allah.
tentrem kang bisa nuwuhake kekarepan kang sarwa apik, apik kanggo lahir lan batin, apik kanggo urip ana ing donya lan akhirat. Tentrem lan nentremi mula wong kang sadar nglakoni salat lan ngerti maksud donga-donga kang diucapake ing salat bakal dadi wong kang ayam tentrem lan nentremi marang lingkungane. Ing surat Al-Ankabut ayat 45 Allah ngendika, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah innas sholata tanha anil fahsya wal munkar wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Wacanan apa kang wis diwahyuake marang sira yaiku kitab Al-Qur'an lan padha jejegna salat. Satemene salat iku nyegah saka tumindak keji lan mungkar. Lan satemene zikir marang Allah, salat iku luwih gedhe utama tinimbang ibadah liyane. Lan Allah nguningani apa kang sira lakoni. Allah paring ngerti menawa maca Al-Qur'an lan salat iku bisa nyegah sifat-sifat kang ala sing sok ndadekake kisruhe pribadine menungso. Wong berbuat iku saliyane saka ide pikirane, ning ana maneh sing nyebabake yaiku krenteke ati utawa semangate ati uga niate ati. Menawa atine sarwa becik, mula bakal muncul niat sing apik, semangat sing apik lan perbuatan sing apik. Kang mau kabeh dadi motore kanggo pikiran lan badan wadak lakoni panggawe apa wae. Salat kang bener iso ngedohake saka pirang-pirang penyakit ati kaya dene ati putus asa, ati rupek, ati susah. Uga pirang-pirang penyakit kaya sombong, dengki, iri, panas ten, ujub, riya, sum'ah lan liya-liyane. Penyakit-penyakit ati kuwi kabeh bisa ditambani kanthi cara seneng maca Al-Qur'an lan salat. Wong kang seneng maca Al-Qur'an lan setuhu dadi wong kang becik. Mula bakal dheweke bakal didoi setan. Kaya ngendikane Allah ing surat Asy-Syu'ara ayat 212. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahum anis sam'i lama zulun. Satemene setan-setan iku temenan padha diedohake saka ngrungokake wacan Al-Qur'an. Mula sedulur kabeh mangertiya menawa ing urip iki kita kudu rajin njaga amalan salat lan maca Al-Qur'an supaya kita enteng anggen kita dadi wong becik. Kaya dene hawa kang dijaga resik mula bakal ndadekake sehat. Nanging menawa hawa wis karacunan polutan, racun mula ndadekake ora sehat. Menawa menungso iso njaga sifat apike kanthi sregep maca Al-Qur'an lan salat kang bener, mula hawa ing lingkungan pergaulan bakal tetep resik saka rubeda. Allah paring kewajiban marang kita kabeh ibadah salat sedina kaping 5. Saliyane uga ana salat-salat sunah. Allah ngendika ing surat Al-Isra ayat 78. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashuda. Padha njejegna salat wiwit sawise srengenge surup nganti peteng ing wayah wengi lan uga nindakna salat ing wayah subuh. Satemene salat subuh iku disakseni dening malaikat. Salat 5 wektu, subuh, zuhur, asar,
maghrib, isya, lan ana maneh salat rawatib lan uga salat duha lan salat tahajud. Kang iku kabeh bakal nyihatake atine menungso. Saben-saben wong salat mula ditekani dening malaikat kang bisiki kabecikan ing atine manungsa. Semono uga wong kang maca Al-Qur'an bakal didoi setan lan ditekani malaikat kang bisiki bab kabecikan. Mula Kanjeng Nabi Muhammad nggambarake menawa wong kang salat iku kaya dene wong kang adus sedina kaping 5. Wong mau dadi resik saka rereget rohani sing sering ngregeti atine menungso. Mula kita kabeh kudu nglakoni salat sadawane urip supaya kita tetap sehat batin-batin kita. Sebab sawektu-wektu rereget iku sok ngenani awake dhewe. Mula salat lan maca Al-Qur'an lan istighfar iku pancen dibutuhake wong kang urip. Cukup semene dhisik sedulur, muga ana manfaate lan muga kita kabeh dipangapura lan diparingi mulya urip kita ing donya lan ing akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.